suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu pepujanku susah mung kangen sliramu anti-anti aku susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari ya mong lemes ta Mas. Yo, ngono to. Lah nggih lajeng nggih Pak nggih. Aja semalang wong bagus tresnaku kira bakal layu ora suwe aku beli bisa somanding ana ing sisihku kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu Rino wengi tak anti-anti aku susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari ya mung sira kang bisa nambani
Mboten tanduk meleh Pak, monggo. Oh nggih. Nggih, matur mbah nuwun Pak Siman. Nggih, sampun ngapal-ngapalaken sawetawis minangka pamuntenipun nggih kangening atipun garap alus munggah nang Sragen nggih. Yang ditunggu request yang dari Bapak E sebagai among tamu untuk lagu Tempo Dulu irama duet Jamu Pegel Melarat. Ngono kanca-kanca pelangi musik yo DMITA. Mita Paramita nggak pakai Rusadi. Salah. Ya, iki request saka Bapak E. Dan nanti yang dari ibu bagian among tamu yang lagi foto, yang lagi selfie untuk salam kangen buat dirimu. Oke, siap. Tenang kok so. Ya, penting jolali. Itu Mas lagunya Mas. Jamu Pegel Melarat. Jeeling ora. Ayo. Dek rene otak kandani. Loro. G minor Mas. Permintaan siapa ini Mas? Jamu Pegel Melarat deh. Rene yo tak kandhani Pripun sayang? aja mencap-mencep gatel ning ati Mboten lho. Dendang kawe ne kopi dasku mumet ket wingi kuwi yen dikongkon mbok yen ndang dilakoni aja mbok tinggal nonton TV. Mas mbok yo koyo ngerti. Duit sing nganti digawe tuku kopi. Iki lho Dik. Belanjane rembe jaji. Rompo sedina lho. Bumbu dapur kabeh entek kari trasi. Kanggo seminggu kuwi. Aku isin bendino ditagi. Sekapan utangmu mbok sauri. Semoyo ya kena ta ya. Semoyo kok terus lho Mas. Are wangi kerja nganti bengi nanging koyone ora mesti tare wangi ninter tekan bali nanging koyone ora mesti
Putra Java Audio CSB. Aja mencap-mencap gatel ning ati Sindang kawene kopi Yasku mumet ketwingi dorong mari Yen dikongkon mbok yondang dilakoni Aja malah kok tinggal nonton TV nganti wengi angin kayane ora mesti pare wangi tertekan bali nanging kayane ora mesti Tadi dari lagu ibunya tadi apa tadi? Apa Ibu? Salam Kangen. Salam Kangen yang versi Sragen atau dangdut? Salam Kangen kan ada dua. Itu yang ada yang Sragen ya. Oh, itu yang Sragen. Kalau yang dangdut kan duhai angin malam itu dangdut. Duet. Kene ya iso no Bos, padakno wong ngajian. Lah iya, padakno. Oke, siap. Mangga, Bu. Ini Minda jelas. Bukan kalau yang dangdut kan yang duhai angin sampai lagi kalian jenengan. Siap. Mangga, Bu. Salam Kangen. Dalem. Mboten kalian jenengan. Ulah mboten napa-napa kados wau nyanyi mboten masalah. Salam Kangen dengan nuansa versi yang sedikit agak ngebeat seperti itu atau periramakan Sura Gwen ya. Oke, New Pelangi Musik, terima kasih Cak Kendang, terima kasih semuanya. Oke, Putra Java Audio CSB Production.
mboten kersa to Bu jenengan? Ah nggih. Mangga Mas masuk. Iso aku nara karo jenengan ra iso. Wah, Tenan aku nara nyanyi ra karo jenengan iki ora. panyuwunku mring sliramu Apa iya, Dik? apa Mas? Dari jos iki apa iya? Ya jos to Mas. Jaluk lagu. Undangan Mas Kentuang kok gak jos piye ya Mas? Kentang biasa. Ya gak iki luar biasa Mas. Kentuang aku semangat ngerti. Linda mulai nakal ya tidak boleh nakal. Ajarane kakek kentang piye to Mas? Kakek kentang. Kakek. Masuk kakek. Masuk. Lagune iki lho Mas. Nanenan ya. Panyuwunku mring sliramu rungokno tangi sing ati iki lewat angin wancitamu aku titip sawang tangan jroning ati. Ya iya. Sampun Mas. Jan hebat tenan kendangane kakek kentang. Lah nggih kakek kentang kok Mas. Luar biasa Padakan. sing ngendang kakek kentang iki gantian sing nyanyi neneke sinden. Pas. Ya ora. Ya rasa karo menteleng ngono ta kok iso. Dadalah nggih. Nggih wonten dawuh bubayan. Nggih. Bubayan kasuwun nangkleti dipun tangkleti tawak-tawakne ngono Yusri. Iya siap sendika dawuh. Siji Mas nadane Mas. Nggih kalih ngentesi nenek sinden iki gayane ya nganggo benges-benges bareng lipen kayane. Yo no jelas no dangdut no. C minor. C. Sakit hati yang kini kau rasakan, namun
istri. Hati. Nah istri kan qasidah. Jeritan hati. Ya maksudnya kan jeritan hati menuju ke ya sing ngendang langsung nesu. Cenguru bubayan niki katur menawi ngersakaken lagu napa. Ya sih. Iki yo nenek sinden iki mbaya sing satset bat-bet ngono ora kaya sing ndek iki mau. Kudu esmosi. Bubayan ingkang pundi, Mas? Lho, pokok. Oh nggih. Tangane wis nginang-ngene kok sojek tekok wae. Sih. Bubayan niki 3 bubayan sedanten lho. Sing beto niku lho. Loro to malah. Ingkang kaya sedaya mawon sareng-sareng jumeneng nderek nembang. Nggih, bubayan ngersakaken napa? Monggo. Nggih, Napa Ibu? Derek nembang setunggal napa kalih ngaten kan ya rada pantes demes luwes ngono, Bu. Siap. Nggih, napa? Wonten napa menika? Lintang Asmara. Oke, baik. Duet sama Mas pangapunten tenang. menika Cuma ngetes swara tok. kersa duet kalih MC. Iya. Napa masih syuting? Nggih. Heh? Tenang, Ya, Pak, ya. tenang, Pak. Tenang. Cekot ki lho. Monggo Ibu. Alah mboten napa-napa. Ganti lagune berarti nanggone nada D. Ora D cendhekno. A. Wong ayu. Piro? Oh, tinggi. Cek. Wong ayu. Ala jenengan. Tresna mukinarya tembung. Ral kok buka edisi duduk ya apa to kuwi? Oh. Susah jero ning batenku. Kuat ya. Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning ati Senadyan ngaruh banyu sekara rasaku ora bakal sirna senadyan oncat apa Mas senadyan nyawa isih ana raga yen tresna ora bisa dipisah nong lho Mas ora apa disponsori oleh Putra Jaiba Audio CSB Video Shooting. Dek sepiro toh gedhe tresnamu karo aku? Iya, Mas. Ora bakal liyane tetep siji kanggo sak lawase. Siang pantoro ratri monge neng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Sulastri. rasa kangen ngliputi lintang
Semakin luar biasa. Wong ayu tresnamu minarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna. senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisah. Oh yeah. Oh yeah. Siang pantoro ratri monge ning manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulaksi. Rasa kangen kang liputi bulan dadi saksi upeyane datan balenjani janji sepoyo mukti sepoyo pati. Wong ayu tresnamu minarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna. senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahno. Yen wis tresna ora bisa dipisahno. Nyuwun pangapunten Mas, ora apa. Mboten niki jenengan suaranya luar biasa. Suara falset dalam perut hebat sekali. Nggih, nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Nggih. Monggo sanese. Mboten nyanyi Sanese meleh. mawon, monggo. Dalem. Bu Lurah, monggo Bu. Oh, bulu ratase wonten mriku. Monggo Bu Nggih. Monggo kalih Bu RT nggo. Bubayan sampun gentos bulurah. Monggo, Bu. Bu RT nggih. Monggo, nggo Bu kalih kula Bu. Istimewa. Nggih, suarane jan hebat tenan. Monggo, nyuwun Nggih, ngapunten. sendika Sanese dawuh. mawon nggih. Sembah nuwun. Ayo Sri, neneknya sinden kita nyanyi lagi. Gayane kok nantang ra iyalah ini iki yo lulusan Pondok. Mister Harry Melody bolone kok. Masamu nak Lulusan nomah pondok latihan C bisa, apa iki C apa B apa F ira?
Kok Maksudnya CVP nadane. happy to? Nadane kuwi lho, gak iso. Lah iso. Nggih niki ngaturaken menapa? Manut jenengan, pokoke sing rancak, sing jam, sing jos, sing gayeng. Kae lho sing dinteni ibu-ibumu kan kono kae lho. Oh nggih, Ibu ngersake tembang napa Ibu? Nggih, wonten apa, Bu? Numpak napa? Lah di balik layar lho. Balik layar. Nggih. Bagian dapur ki dikasih biar semangat. Nggih, ngersake tembang napa Ibu? Nggih, nama Bu? Apa nama bojo loro prau layar rondo kempling dalem Sida Rondo, buke sing mburi Keong Racun, Mangku Purul dan Doli. buke nang mburi prau layar Pak. Prau layar, derek nyanyi kersa. Mboten, derek joget nggih. Nggih. Nggih, nderek joget. Derek joget tapi yang joget ning kono ya ora ketok. Konco-konco yang di belakang halo monitor, yang di sebelah belakang halo monitor, nanti bisa merapat, bisa request Mas ya, atau mungkin menyumbangkan suaranya. Halo. Oke, siap, matur suwun Amet Sewu. Oke, Cuk. Kita kasih dulu lagu yang dari Ibu bagian di belakang, semangat nyambut gawe, semangat makaryone. Pokoknya luar biasa. Nyupelangi musik. Numpak perahu layar. Oh iya. Ibu, kita joget bareng. Yo, weke, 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 weke. Yo kancane kisih gembira, alera-blera, banyune segara. Anglia numpak prau layar, ing dina Minggu, ke pariwisata. Allah paune wis tengah ya yo ya banyu sinamang ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu akeh jawil mah Jebul wis sore, tegal apa wis tinggal apa? Ngatur ngawi-awi. Ayo kene, becik dalilai. Kini sesuk-esuk pemandangan nyambut gawe nyuplai. Ibu, ayo, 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 ayo. Yo kancane gisik gembira, lerap-lerap ayo to, banyune segara. Prau layar ayo, ing dina
Goyang-goyang joget. Yo koncone dhisik gembira asik. Kalena plerak banyune segara. Masih ibu Anglia numpak. Jangan beranjak dulu. Lah nggih, iki wis kadung gayeng neng kene. Nek pisan tok ora marem. Ini ada apa lagi lagunya? Mbok mau berpikir dulu. Wes. Taman Juruk. Oke, baik. New Pelangi. Ini spesial buat bunda-bunda yang cantik. Ning aja lali lho, yo engko segone dintas, kok tak gosong. Lah nggih yo. Iki sing masak joget, sing isah-isah joget, sing bagian adang joget. Lagunya apa, Dek? Taman Juruk, guys. Apa? Taman Juruk. Ora krungu aku kok. Apa lagune? Oh. Neng Kutha Solo. Lah. Nanti habis ini persiapan yang dari Pak Midi ya, ada ya? Mana? Oh iya, persiapan nanti habis ini bisa. Awas. Oke, siap. Masnya nanti requestnya apa kita tunggu ya, Mas ya. Oke, siap. Keamanan Pak Hansip, terima kasih ditunggu. Oke? Ibu, itu rotinya nanti saja. Kita joget dulu. Oke. Kita ke requestnya ada Taman Juruk dulu, Mangga. Oh iya. Tangan di atas semuanya.
to. Piye. Mbok-mboke jebule nek wis joget ya lali karo bojone. Lali. Sing penting aja lali kok gegek Niki nganu. sampun nggih Ibu nggih. Sampun apa meleh? Mas, Nggih. neng kene lho luar biasa. Iki sok nek iki aja nggawa panggung. Sejuk. Ditutupi layar ngono wae malah don joget kabeh. Lah. Oke, Ibu terima kasih matur sembah nuwun kebersamaan, terima kasih untuk partisipasinya. Nggih wonten dawuh. Oh, saking tamu nggih, sendika dawuh. Oke, siap. Mau pon masak. Ya Dik Mita. Kesel to, lha niku kangge hiburan. Mila nggih nyun ngapunten. Nggih. Kersane regeng. Ngoten nggih. Nggih. Nggih, niku rencana ngene kula mriko sok mbok-mbok sing tukang masak ya tak kon joget. Nggih. Nggih, menika sampun saya matur sembah nuwun. Kembali kasih terima kasih. Halo Pak MC, request lagunya di sini satu ada apa iki? Kerinduan, dua lagunya itu yang pertama apa itu? Lungo kowe. Makasih dari Mbak Susan. Salam. Kanggo kowe. Oke, siap. Dari Mbak Susan warung kopi pinggir kali Karambang Asinan. Oke, siap ya. Dek minta dulu nggak apa-apa ya Dek ya. Oke siap, kita ke irama duet dulu Mas ya, bareng Mas Kentang Kentang Jaipong, itu lagunya di sini dari Mbak Susan, terima kasih. Kita kasih untuk lagunya ada Kerinduan. Kerinduan Mas. Iya gem. Ya opo sing kok opo kuwi. Langan. Kene ciri kasih tetep C minor bas padakne. Tetap Ini nakal banget, Dik. Ya, Nin. Nggak mau. Enak wayahe. Aku juga. Dikasih kerinduan spesial buat siapa? Dari Mbak Susan. Dari tadi. Oh, Mbak Susan ya. Warung kopi pinggir kali Karamba Ngasinan. Ngerti pernah? Ora arti, rong tau mampir aku sae. Pulang bentak ini. Oh, napa iki ta? 12. Iya. Monggo Bang Umar. Ayo Mar. CEO bos pajakne. Yuk, men. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Segera kembali pada dirimu, duhai kekasihku. aku juga rindu Ya sayang, kasih sayang darimu. Aku sangat rindu lincah-manja sikapmu. semoga kita dapat Bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu.
Sepertiga yang cantik hadir, New Pelangi musiknya Indonesia. Reza untuk Serdar Kendang, terima kasih. Oh iya. Selamat Raharjo. So, Umar Remix. Seka. Gelisah, hati gelisah, sejak kepergianmu. Tak sabar, hati tak sabar, menanti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Tambahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Supaya kita dapat bertemu lagi seperti dahulu. Supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Tangannya. Pelangi musik. Putra Jawa. Hei, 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 hei. Gelisah, geli dan resah, sejak kepergianmu. Tak sabar, hati tak sabar, menanti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Abahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu seperti dahulu. Supaya kita dapat bercinta lagi Seperti dahulu. Oke, kerinduan sudah. Ini yang belum request lagu yang dari belakang, yang dari bagian Dari mana? Pak Hansip, Mas Hansip itu Ya, ada request apa lo? halo Pak Hansip. Sinten? Tadi Pak Hansip, Pak Dasio. Mungkin ada mau nyanyi atau mungkin request monitor. Loh, kok perwakilan kok terus yo nang kono yo perwakilan. Nggih, lagunya apa niki? Ini malah dagel. Mawar hitam.
Oke, Boleh, siap, siap. boleh. Lagunya Mawar Hitam dan opo iki sak tenane. Opusnya Longso itu loh, lah itu Mawar Oh Hitam. ya. Kita kasih Mawar Hitam dulu Mas ya, oke, yang dari mas-masnya yang dari tim untuk bagian keamanan Keamanan betul. dan bisa mengamankan hatimu untukku. Oh. Biar tidak kehilangan segalanya. Aduh. Cerit. Oke, Mr. Jables. Iya, ya goyan Dani kok. Kowe MC ya kok ya plak-plak-plak. Nya. Lho lah diangkrek. Oh berkedoi. Mawar Hitam dulu Mas kita kasih untuk satu lagunya. Semonggo. Pelangi musik. Pak, boleh gabung dong. Aku ke situ ya. Oh baik, baik, baik.
panggilan untuk Mas MC Oh, ya. ya jelas, Mas no. MC kesini dulu. Candi jeneng Ini iya, mau bolone anget-anget akeh, apa biasa. enggak ini? Nggih, siap. Masnya itu yang lagunya kembali apa ini lagunya? Ninda boleh kesini dong. Kasunyatan kali. Kasunyatan dulu Mas. Oke, Dek Ninda bisa kesini merapat untuk satu request. Kita kasih untuk kasunatan. Kasunyatan. Pun Mas. Kalau wes tahu wisan. Semua. Pripon. Adalah. Oke, kita kasih kasunyatan dulu, nanti untuk yang kedua masih request. Oke, siap. Duet ya. Boleh. Bapaknya. Cengkok aja Mas. Larang.
kasih satu ya. Apa itu lagunya Cina tadi? Banana. Cina Ya. Banana masih untuk satu Lali pura lagunya. ya. Masih ingat tuh Cina Banana. Asing nyanyi monggo jenengan. Atau mungkin bisa diganti untuk yang lain. Seperti itu monggo. Apa? Cinan bananya oh, mungkin bisa diganti dulu yang cinan bananya, Mas. Oke, monggo. siap. Kenapa Mas? Lagunya kenapa? Oke, Keong Racun. Keong Racun Bos. Gala-gala, onje Oh, gala-gala. gala-gala aja. Oke, siap. Yo. Oke. Satu tembang kembali kita putar untuk yang request dari Mas Mase, dari Mas Bagas Sugiro. Andis. Siap. Oke. Ada gala-gala seperti itu. Monggo terus di play. Jess siap. Gala-gala terspesial buat Ibu Negara dan Pangeran kecil itu mana? Ayo. Ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh, tiada berkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Mas Sugino ampun mantuk Mas. No, Sugino.
segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oke, udah tenang lagu sudah. Terima kasih untuk semuanya matur sebanun. Dari kami teman-teman kru untuk Pelangi cukup akhir Sudah, sampai Pak? di sini. Nggak ada yang lupa Buat tuan gitu. rumah juga terima kasih. Waduh, Buat teman-teman tenang, yang dari kru Putra Java Audio terima kasih. Dan teman-teman yang dari video syuting CSB juga terima kasih matur sebasun sangat. Dari kami kru teman-teman Pelangi cukup akhir sampai di sini. Terima kasih untuk semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gawe nyen kok ben susu kok.